sami. Sukalipun kelajengaken Astrid Putri Sowan Ngabiantor. Arema Musik, hore! Mambungi mbeleh mentok. Astrid sawan ya nduk ya. Ngemban dawuh panjenengan Bapak Gunawan, Ibu Nani Sumarni wonten Dukuh Nayan nang Sri Kebak Keramat Karanganyar. Mantene didelikke ning jero. Iya. Mengko ya dibagi rata ya, Mas. Iya iya. Engko awake dhewe ya mlaku-mlaku teko jero. Ngetan ngidul ngulon pokoke sing penting ngrata. Sawetawis nyugata keluarga ageng kadang sutresna pisan saking Kuwon Tugu Jumantono Karanganyar. Jumantono. Kanca-kanca arep ya asring sowan ning Kuwon. Anu kadang kala ku ya aku dijak. Sering no kok ya. Kadang kala piye. Salam kawilujengan diaturke, Trit. Nggih, menika uluk salam rumiyin nggih Kang Mas. Nggih sak sederekipun kula ngaturi wilujeng siang nggih Bapak saha Ibu. Wilujeng pepanggihan kalih kula sak rencang Areva Musik. Gori. Boten kanthal lumpen kunjuk sehat maca binatan kekalih menika Mbak Andini ugi Mas Angga saestu ingkangipun badhe lelumban ing bebrayan agung dados keluarga ingkang ayam-ayam tetrem bahagia donya lan akhirat. Amin. Rakitan siji alus gek seraginan. Mangke nyuwun gumanipun Pak Bayan. Kasuwun mangke Pak Bayan Kuwon, Pak Bayan Tugu nggih rawuh. Nggih kasuwun. Nderek dono suwanten. Pamintaku nimasita atot runtut tansah reruntungan hing sarena sawah ngene kaya anak tiri. Dek, melu kancane kono lho. Lah kok melu tamu? Kok malah ning kene kok cah ula-ulu. Kene entuk uleh-uleh dadi melu tamu ning kene. Ya ora apa-apa. Ngocok omongan ora nyambung. Saiki pedhot ya ta. Adatan kingkang sarambut lamun atoh cak tengah hati. Cil, bingung Cil? Sakarepmu Cil. Tiada cedak tansah molat seto asih pindha mimi lan winduna hayo bareng nimas hana tepi wajib sito
Aseba Brayan langgame marunda Astrid piye Mas Ucil arep manggon ning endi Rene ya tak Mas. sengaja kowe ge nyambut gawe kok kowe cilik ya, kok arep lek nang manggon endi ning endi coba? patut Wis samane yo ning pindah kene. rono yo Ucil kan miso-miso Golek nggon penak sik. ini Mas Ucil Aku kang setya satu Wetian nganti saiki ngono ya ngono ya lo Kapan mangga persuwun Handika panganyemanku lair batinku wis nyata ning ya jangan cek karo ora duwe ya wah bolo Lawung kowe sing marah-marahi ya bolo ugi lasari ya Ning kene wae ya, Mas. sementara kita berpisah dulu karena Golek amane. buat akses logistik kanca-kanca Karang Taruna. ngarep ngemper lho. Ojo. Oh, kameramane wis loro. Melipir bablas mulih ya. Ya. Kok bar iki wis ditunggu bintang tamune katuran jumeneng, Nduk. Kakak jembar. Lah iya to. Wong latar kono, Mas. Nah, sing nonton sapa? Iya. Wis aku ngamanke sing nyeting mesake kok. Mas apa iki Ucil? Ucil. Heeh, ning kono ya, Mas. Mas Ucil kuwi senengane unyil. Heeh. Nek bengi ra turu wis aku kok Lah iya. berselancar. Situs apa Cil? XN kae to. Aksenmu. Senengane Ucil. Lanjut ya, Mas. Ya. Mokianto berkahing widi Ae
Dek. Lala. Lolo. Aja ngece karo wong ra duwe. Ya ngono lho. Lah wong aku wewe sing ora marai. Ah, Lolo. Lolo. Oke Lestari. Nduk Astrid, Yo. Pun. mangke Pak Hormatan, Pak Bayan, Pak Bayan, Tugu, terus kalih sing anu apa jeneng tuan rumah, Oh Pak iya, Carik, Pak Pak Catur Carik, Basu kuwi kasun nggih. mangke mugi paring pasumbang dono swanten nggih Pak Carik nggih. Nggih. Mbok menawi kali Ibu nggih, Pak. Nggih, tamune sik lagi tuan rumah Oh ngono ya iya. tawakke ya. Ya. Monggo diramuke Trit. Mogianto berkae widi. Look ya. Lah lah. Lo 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 lo. Atur Nggih, sebangun. menika sampun Nduk Kang Mas Astrid, Geger. nggih, dipersilakan Matur kembali ke tempat sembangun. semula.